Kuwi tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang weteng apa ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku pethak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai mbreset pethak iki. Wah, wis samyem pangling iki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Ah, sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis tak ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Keparat kowe ya. Tetep ora. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek ta, kosek aja gawe ndredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adi guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adi guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung tekuk nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye Pukulun Rada? Aku harus bagaimana? Kakang Rada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menawi, Dik? Sakmenika sampun kadenangan. Sinten to titah ingkang nggadahi pepinginan. Jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen ndugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho dulu tenan. Perkencang warudayang wak-wak wong wak-wak wong. Ah, lagumu lho. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki ya, Di? Nuwun sewu, nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, ah menika mangke panjenengan saged wah kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih, inggih. Ah, dalah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekan ki wigatine apa? Lho ta. Panakawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Panakawan Bagong. Lha ra edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut. Lah wah, lah bocah edan ki Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Pukulun. Mohon maaf lahir batin. Ya ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh, mongko kula ora numpak sepur lho. Lho lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya dewa. Iya. Sawa iki? Lho, basa kita iki. Sinten Pukulun? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo nglethak ndasmu iso pecah. Wah, dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yama Dipati. Yama Dipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna e. Niki niki purun Bathara Guru, dewane para dewa. Lho kita iki edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manemaya, sesembahaning titah sak madyapada. Lah kok kita dlajikan tanpa tata krama? Sembah sujud kula kula. Iya Bagong ora dadi ngopo. Kulun ana apa? Astanipun sekawan. Iya. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro nek tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Pukulun. Kowe sapa kowe jenenge? Pulun Rada. Ulun kami itu aning kayangan. Ayo kok sikek santai. Wektune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Pukulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun denggo jimat paripih. Dayana ing kasantosan Pukulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe, iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Pukulun, inggih kula ngertos Pukulun. Niki lho sing marai niki. Ceret angkringan niki Pukulun. Iku Kakang Narada. Wah lho. Sampeyan ngene niki sepuh niki to? Iya. Kakang Narada? Iya. Kowe rada raharja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Narada. Sing kakang ki kono wae. Kowe ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggih pun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki? Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Pangestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang? Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya ta sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha raharja sak prapta kita Bagong. Nun, kita padha raharja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi padha raharja. Ngene ngene tak andani, kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Le ngekeki jeneng Bapak Semari Bagong emeng diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njer ora senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada kula aturi sabar. Sampun boten saged. Bagong saya Kita padha raharja Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nang ndi? Iki rak nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ah ora. Dewa kok kon nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Trada. Sudah lama, sudah gak lama PKB. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Pukulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padha Raharja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati, kita padha slamet to, Bathara Yama Dipati. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, Bathara Antarada, ngapa? Nika sing nang mburine Pukulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo, ayo widodari. Ah kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Nek sak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh Pukulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nene nggih. Badhe nyuwun priksa menapa Pukulun? Apa ta sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih Pukulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggere gunung kula unggahi. Anggere gunung kula unggahi jebul dudu kayangan, medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu kayangan, medhun meneh kula. Le ngunggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Ah trembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Wah ya kepengen kaya. Wong niate njujuke ning kayangan kaya. Kaya-kaya apa ora. Basane iki ra mutu. Ha. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan rika ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhun meneh. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendhuk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat, dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penek krekel-krekel. Wah, kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau, ora ana wite kabeh nggon panase ngenthang-ngenthang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan? Ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal sowan ana ing kayiwangan dikeparengake punapi mbuya gumantung ana ing repat kepanasan. Ah nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kok ora dedek. Jejere wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten Pukulun Rada? Kae buta loro sing jaga repat kemanasan kae Cingkara Bala Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diacungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pulun Bathara Guru. Ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala Upata. Wah, cing ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu akeh para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Kundha Manik. Iya. Terus sak banjure ning ngeten Bu kulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki. Modar konangane tak pancing do katut kabeh. Resah ati kula Bu kulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petruk. Iya. Petruk niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu ro bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Truk?" "Heeh." "Sapa bapakne awake dhewe kok aku kelingan to Begawan Salantara, Gandharwa Raja Bali ya Gandharwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Truk?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petruk, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petruk muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Ah, munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Kula niku ajeng nyuwun priksa Bu kulun. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun priksa jane asline lho, asline nek Petruk Gareng niku dudu anake Semar niku wis do ketemu karo bapakne. Lah terus ulun niki anake sapa? Kita ngerti ora Bu kulun? Kakang Nurodo kados pundi? Lah wedi ora. Ya, bocah kaya ngene kok gawe kisruh iki lho. Anggenipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundar-andir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksudnya? Maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungsa, kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang. Tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono Ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora usah raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten niku, sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paida. Ha Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadean saka ayang-ayang. Ha nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tape. Iso mboten? Lho niku buta bukti ora mung watana omong. Masa wong glumaran ning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin. Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semono nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula nrada muni urung aspalan we? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Sama namon kendel mawon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Nrada kados pundi? Ah, kula nyuwanggaken, kula nyuwanggaken. Aduh, kriwikan dadi kerejekan, geguyon dadi tangisan iki mengko wedi ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, Ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to Bapak Inyong Warataya? Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar njeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dopeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal piye. Ora usah semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ora menehi keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahi ngawe gena mastu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayiwangan, ngertiya iki kayiwanganing Sudarma ulun. Ulun ki atmajaning Hyang Pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ana ing kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripne ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsaning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa lagi sedih-sedih lae dewa do ting celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nek sing sedih wong duwe derajat, duwe pangkat, dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Arep ngapa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya nding aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kemerasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala, nggawa bojo. Pancen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah nang kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti modar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresna kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae ben pecah sirahe mbok men. Aku nunggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa e do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sirmu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padang. Sing wis resmi diijabke karo KUA kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampean metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditoki njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu nang repat kepanasan. Ndra, le omong iki sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu nang repat kepanasan ngono. Tak jak metu nang repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku kowe ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Mbuya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Mbuya. Mboyai apa Ulun? Mboyai ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir 2 kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan. Aku arep munggah kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae. Iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tok njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Ki Lurah Bagong ingkang sinekep dening Sang Hyang Bathara Indra wis prapteng repat kepanasan. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumengklungen. Kados ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjiki kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Piklun Bathara Guru malah mung dicritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ah ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah nang Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng titah menika uripe gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya, lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalé wis kebacut wani karo dewa iki mau aku tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati yem kowe engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis. Panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pejah kowe mulih ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nylameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, Batangku rasa gawa mulih. Ning wae wis nylameti nang omah. Oh, ngaten. Heeh, ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten napa-napa. Ning kowe seladi karo aku. Wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrima nampa ikhlas. Kuwi suwijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah, santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak selak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, Yam. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken jawuk. Ning atos-atos nggih Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kaliyan Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong. Arep ngapa kowe? Arep ngapa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompa. Kowe iki ngambung kok mawa wisa lho. Nggih, nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya, aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Digdaya ya ora, sekti ya ora, ning mung kari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos ki lho ora ya. Isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunana windalana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji, kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Angka loro, kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ora masalah, arta kapak-kapake ora masalah. Iki mau aku entuk dawuhing Hyang Pikulun Bathara Guru, ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki, Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong kon nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono. Ya dasar para nyata. Wah, ngerti aku saiki gedhokane Manikmaya. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lahir aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Kowe yo nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa. Ora ana menungsa kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karepmu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku iki ning donya iki pasar tak usahase. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane mung Indra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar saka tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani ndilat wesi abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek mung wesi abange tak dilat bendina, Ndra, tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, Wah, mlebu separo. Oh, kerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urung. Aku kesuduk tumbak iki gon wetenge kaco. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggok yem. Aduh, mari ngono kekuatan. Kocap kacarita nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kilora Bagong datan sagen glawat nandhang kacintrang kan namung bengok-bengok. Kilora Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara wenang. Wilahing Mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Manikmaya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa mulasara kelawan Bagong. Sepirata kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal srogol sarwa sembrana. Sembrana parikena nanging lah kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong. Panakawan tangiya. Ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan Panakawan. Sapa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau? Kemancep nang dada, anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye? Bathara Indra ora pangling mentala karo aku. Tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho, Ndra. Kowe anake Bathara Guru, aku anake Ismaya. Tuwa aku mbangane kowe, kowe kudune nyeluk aku iki Kakang. Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara, utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggep adhiku lho, Ndra. Lho, adhi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adhiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempol? Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mung entok-entok ben kowe puas. Ning asline ora apa-apa, endi deloken tatune nggon apa? Tatune nggon apa, Gelon? Heh? Tatune nggon apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ana. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati uripku. Nggo ngapa aku ngeman karo siapa? Ndra. Ngopo ora dendane? Pengrawite bingung muni nang nggo endi. Oh, ngene iki dies ngono iki. Nyange nyange. Nek kowe endok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Mangke tok kompak. Lah wong iso endok kok ora entuk-entuk. Ah, trawat kowe. Ayo, amos ramrata ramrata men. Macam-macam. Wah, gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki. Dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilih reke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora? Aku kan mau ora golek arep nyemot rokok kebingungan. Kene? Ya. Wis. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk? Heeh. Nek dewane do salah, ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong, mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu, yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modar ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong, ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe omong apa? Kowe ngapa genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa, disawang. Rambote ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brahma. Geniku tak balekke nang kowe. Mati ya. Wah iya kowe. Ngaku digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh weh weh. Modar. Rumangsane sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas tes tas tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa karo kowe? Ora tak baleke nyawamu kowe ya Madipati. Modar kowe jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah alah tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi ngger. Tangi ora usah dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Oh ya. ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya nggilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bagong ulun kapok, Gek? Ulun kapok, sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei dhit. Dewa kok suwek. Mulai tak angetke saka ngisor kuwi iki klontrong, Pak. Ngono. Wah, pancen kuwi karepe dhewe. Bagong edan tenan. Dewa kok dinjen lho. Ah dinjen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambat Dirgantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Kula niku teng awang-awang niku gumun lho lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngapa? Aku ya ora ngerti, Ntra. Ntra-ntra dengkulmu kuwi. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku moh jawaban kuwi, aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek ratu sinuwun sapa? Nek pendhita penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya omah dipake. Kose kose kose. Kose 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 aja aja. Jabut nyawamu modar. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputke karo panjenengan ulun, aja ngluputke panjenengan ulun. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Hyang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut. Eh. Iya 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 edan. Waduh. Wah, lah iki kedadean apa ya kayangan kok dosase Bagong. Wis menyang, menyang. Wis wis menyang engko bagsine tak ganti. Menyang ge wis. Iya iya ya tak mangkat. Tak hitungi 3 kedheping netra Bathara Guru tekan kene tak goleki rada copot sepatune tak tutuki siramu kowe. Waduh, sepatu dewa kok arep nutuki sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya iya tak utake, tak utake. Bagong, nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak-asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Merga kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ha pikulun. Kula mung pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadèrènge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampeyan ra tekan iki Pulon Rada tak jabut nyawa. Kocek aja. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niki. Niki kok niki. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh le dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngondange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas ya, Di, ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik atas ngaten iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, taunana windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi, ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya, anggere nesu rak ngendi disingi ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok, teng mriko tlotok, ben kayangan ambune ra enak. Bung wilas hanghong-hanghong apa? Ora suruh kok hanghong-hanghong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburen saka jagat guntur geni guntur angin. Edan niku. Bocah ndugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stop, stop, stop. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Ah, Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis lha ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ing ngaran Cis Jaludara, Cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pon mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang weteng apa ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku pethak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai mbreset pethak. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Ah, sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis tak ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Keparat kowe ya. Tetep ora. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek ta, kosek aja gawe ndredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adi guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adi guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung tekuk nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye Pukulun Narada? Aku harus bagaimana? Ah kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita, ning kita ki nek jak omongan mesti blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngono gemantung karo sing dijak omong. Gelem nyekeli apa ora? Aduh, aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Ngombe obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ya ora ngerti tenan Bagong ya ta bedah dodo ulun ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh iki. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita iki ra ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembelane tenan kok. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, Kakang Semar kaya ora ngilikke. Wah. Aku wis monggo ditipun sekecaken ning nyuwun pampun lho di ngatos-atos di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi mboten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pakarti. Astuna sidam sekaring bawana langit. Ora nyana babar pisan. Kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase ming panakawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbok yo tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa sak nyatane. Wis paring pangandikan sak nyatane bab asal usul kita. Ning kita ora percaya. Ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong.